faghfir lana ya wasi'al karamin Maulana salli wa sallim daiman abada habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi syafa'atuhu likulli hawlin Ya Rabbi bil Mustafa maqasidana lana ma madha si'al karamin al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi selamati dinina wa dunyana wa akhrana bin niyatid du'a wal qubul bi jahi sayyid rasulillah hadrati muallif hadzal kitab asy-syekh al-imam al-qud Abil Mawahib Abdul Wahhab bin Ahmad bin Ali Asy-Syafi'i al-Misri al-Ma'ruf Sya'rani ala Sayyidil Habib Muhammad Nisal Nafiyat wa Nahusun Salatu Rati ya Abu Yahmad Sayyidah Lan wa ilahin al-Kiram Gus Malik Salam wa Smahibur Ridha wa ila asatidil al-Kiram al-Ustaz Ahmad Ridwan Hashim wa Ustaz Ali Muhtar wa Ustaz Ali Hafid nakhusu khususan ila Ustazina al-Kiram Ustaz Tauhir Ustaz Asrori wa ila jami walidina wa alimina masyayikhina wa dhawil huquqi alaina wa ila hadrati Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi al-Fatihah. Ya kana udah ya kana sayang nasratul muslimin sallallahu alaihi wasallam. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Al-Rasyid rahimakumullah. Pada malam hari ini seperti yang sudah diagendakan oleh takmir, alhamdulillah kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di malam Sabtu ya. Takmir mengagendakan setiap malam Sabtu agendanya kajian tasawuf atau kajian akhlak tazkiyatun nafas di masjid yang kita cintai ini. Alhamdulillah kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala masih dalam kondisi sehat walafiat, memegang teguh keimanan keislaman dalam diri kita masing-masing. Mugi-mugi sedaya ikhtiar yang kita lakukan sampai pada malam hari ini dicatat oleh Allah sebagai amalan sholihan makbulah, amal baik yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah rahimakumullah, melanjutkan kajian tasawuf, kajian akhlak, kajian tazkiyatun nafas. Setelah pada pertemuan yang lalu kita mengawali bahasan pembacaan kitab yang berjudul Tanbihul Muhtarin yang disusun oleh Imam Sya'roni ya, dalam mazhab Syafi'i lebih dikenal dengan panggilan beliau Imam Sya'roni, seorang ulama besar, ulama agung yang hidup di zaman salaf atau zaman 300 tahun permulaan Islam ya. Kitab ini menerangkan tentang contoh-contoh perilaku akhlak dari kalangan ulama-ulama salaf terdahulu ya, yang kita awali kemarin pada pertemuan pertama, bagaimana termasuk akhlak orang-orang ulama-ulama salaf yang soleh adalah apapun yang beliau lakukan dalam kehidupan ini selalu merujuk kepada Al-Quran dan sunnahnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Karena itu
bohong atau tidak beralasan orang-orang yang mengatakan bahwasannya thariqah sufiyah, perilaku sufi ini tidak mengikuti Al-Quran maupun sunnahnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Karena sufi itu, tasawuf itu adalah bagaimana upaya hamba untuk membersihkan hatinya, membersihkan batinnya. Dalam ajaran agama Islam kita dituntun untuk memahami, mempelajari dan mengamalkan bahasan tentang Islam, iman dan ihsan. Iman niku berhubungan dengan ilmu tauhid, Islam itu berhubungan dengan ilmu fikih termasuk ilmu hadis dan ilmu tafsir Quran di dalamnya. Kemudian kajian ihsan itu berada pada bahasan ilmu akhlak, ilmu tasawuf atau ilmu tazkiyah. Tazkiyah niku maknanya membersihkan, tazkiyatun nafsi, membersihkan diri. Karena itu dengan kita mau mengikuti ajaran ulama-ulama salaf, hendaknya dalam kehidupan kita sehari-hari selalu mulazamatul kitab wa sunnah, selalu mengikuti apa yang diajarkan, apa yang disampaikan oleh Allah dalam Al-Quran maupun sunnah-sunnah Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Karena disadari atau tidak, kita ini masih sangat jauh, ya, kita masih sangat jauh dari Quran dan sunnah. Quran 30 juz niku tidak semua di antara kita yang sudah memahami isinya, ya. Jangankan sampai mengamalkan, ya, memahami saja belum sampai 30, ya. Kadang malah ada di antara kita yang sudah diberi usia panjang tapi belum sempat hatam membaca. Mboten sang ngapal lho nggih, maca dhewe. Lho kula nate hataman Gus. Ramadan hataman nggih maca bareng-bareng darusan. Nggih, sing maca dhewe niki lho, nggih. Maca dhewe. Makane niku ketika kita sekarang kita masih diberi kesempatan oleh Allah, ditambah usia kita, nggih mboten masalah kita waos sekedhik-sekedhik, dereng saged mengamalkan secara keseluruhan, belum bisa memahami secara keseluruhan. Paling tidak monggo di sisa usia kita masing-masing, paling tidak kita pernah membaca secara keseluruhan sendiri, bukan yang darusan, ya, sendiri. Terlepas berapa lamanya, nggih mboten usah khawatir. Kadang-kadang kita tidak mau baca Quran 30 juz itu banyak lama saya kalau harus membaca sendiri, ya. Lebih lama lagi kalau kita tidak mau membaca, kan ngoten bae. Lek dalam logika kan ngoten. Lek maca sak lembar niku kathah aku kesel, nggih pun mboten sak lembar, sak ayat mosok abot. Nggih, kita carilah, monggo lah kita cari waktu sehari semalam niki lho. Mosok mek didamel ngurusi donya tok, ngurusi lintune tok, nggih. Damel nyambut damel istirahat, damel napa? Leha-leha. Ya. Sampai kapan? Sekarang pertanyaannya sampai kapan kita akan membiarkan diri kita seperti itu? Karena niku monggo kita nggak ada tekad, bismillah wis aku tak niru wong-wong soleh-soleh biyen, niru sikap kelakuannya orang-orang soleh zaman dahulu sampai bersumber kepada zamannya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Nggih maos satu hari satu ayat, satu hari. Kalau tahadus bin nikmah, cerita nikmati Gusti Allah, tonggone jenengan. Mboten kula banding-bandingaken jenengan kali tonggone jenengan mboten. Ngan tangleti maksudnya tanglet biyen pertama ya apa? Abot apa enggak? Nggih. Mesti jawabane ibu-ibu nggih abot. Ten masjid ngajeng, masjid kacuk ngajeng, masjid Nurul Mutakin nggih. Setiap subuh, setelah sholat subuh mantun wiritan Gus Fauzi amin, selesai Fatihah niku langsung ibu-ibu langsung mendhet Quran. Ya, darusan. Buatan Ramadan bendinten, ya, satu hari satu ayat, cuma satu ayat Pak, ngan bayangaken cuma satu ayat, dia langsung karena singen sekedhik sakniki pun kathah, sing tumut tambah kathah, akhirnya didamel banyak kelompok, singen namung setunggal kelompok,
satu halakoh lek ngarani satu bunteran ngoten. Nggih wonten betul meja betul. Satu hari satu ayat. Nggih mulai Fatihah bismillahirrahmanirrahim. Nggih Fatihah mboten nggih Fatihah diwaos sedaya. Wong 7 ayat nggih ya pun hafal sedaya. Mulai awal bismillahirrahmanirrahim alif lam mim mantun. Jajere dalikal kitabul la raiba fi jajere pun mau sedaya selesai buyar. Mboten jam-jaman lho niku. Traweh napa mboten traweh napa darusan model ngoten mosok jam-jaman. Nggih lek kados darusan ten napa Ramadan mungkin satu kuruk, satu ain atau mungkin satu lembar nggih. Ngantang leten jamaah. Ngantos sakniki. Ngantang leti ibu-ibu ngan wonten ing Tepang mungkin sederek jenengan ngantang gini jenengan ya apa biyen pertama ya apa abot buktine sing tumut sekedhik sakniki hampir seluruhnya jamaah istri sing tumutan masjid niku selain tujuannya pingin sholat subuh jamaah juga bertujuan untuk cekne iso melok darusan aku dan alhamdulillah pun berjalan sudah bertahun-tahun niki. Dan kemudian ada pengelompokan di situ. Oh ini mungkin yang bacanya lancar, kumpul kali sing lancar-lancar. Sing mboten pati lancar, kumpul kali sing mboten lancar-lancar. Tapi satu orang yang lancar ikut di situ. Untuk tujuannya untuk benerno benahi. Terus mboten dijarno sing gak lancar babau sila yaumil kiamah gak lancar kabeh mboten. Ya, tetep sing keliru-keliru dibenakno. Dan napa nggih? Berbicara masalah Quran mulai awal membaca, kita jangan berkecil hati. Sekalipun kita mungkin ada jamaah yang bacanya masih belum benar atau belum fasih, bacanya belum lancar. Wong salwangsul Kanjeng Nabi Muhammad SAW sampun dawuh, wong sing maca Qur'ane lancar, maka dia akan ditemani oleh malaikat ya, orang ini akan selalu ditemani oleh malaikat. Man qara'al Qur'ana wa huwa mahirun alaihi, sapa wonge sing maca Qur'an wa huwa mahir kan pun dados basa Indonesia punan pinter macane iku lancar, pinter sesuai dengan kaedah tajwidnya ya, maka orang ini akan ma'as safaratil kiramil baroroh niku kategori malaikat yang malaikat ngoten mawon gampang nih. Safaroh niku menane malaikat sing keliling safar. Kirom niku sing loman oleh lek nyatet ganjaran niku cepet loman. Al baroroh sing apik. Ya, intine tiyang sing maca Quran niku sing lancar dia akan selalu dibarengi oleh malaikat. Waman qara'al Qur'ana, sapa wonge sing maca Quran wa huwa wa yata fihi, dan dia napa berbet macanya nyandet kangelan, wa huwa syakun alaihi, sulit untuknya membaca, berbet ya. Kata Rasulullah, falahu ajroni, setiap satu huruf ganjarane kali. Kan saged bayangaken, setiap satu huruf lho Pak, setiap satu huruf. Katakan tiang maos bismillahirrahmanirrahim, niku hurufe wis 19. Bismillah niku 19 hurufe. Niku lek sing lancar dibarengi malaikat. Sing mboten lancar, seumpami wonten tiyang maos kan saged mawon. Bismillahirrahmanirrahim seumpami. Terus wonten sing mrene Rahim, Rahim Bu, Rokim, balik-balik kim mawon seumpami. Nggih. Arep dibenakno nggih kalem-kalem. Sampai dia bisa balen-baleni Rokim, Rahim, Rokim, Rok kali eme kan bener punan. Sing mboten bener kan lek hae tok. Nggih. Matnya, bacaan matnya, ya-nya kan bener. Ya sukunnya, panjangnya niku lho. Rokim, Rohim, Rokim. Sing bener 3. Saking Rohim niku lho. Roe dawane ya kali mimnya. Niku wis setiap huruf kali 3 ping pindho 6. Rohim, Rokim tambah 6 maneh. Dan sekali lagi kita jangan berkecil hati ya, jangan berkecil hati, gak iso, gak lancar kan. Nggih, nanti ceritakan jenengan sing jamaah nggih alhamdulillah hari saged niku. Nggih. Jadi
Nggih pas waos Fatihah, singkat cerita pas maos Fatihah kula pas bismillah mboten meratosaken. Cuma pas alhamdulillah baru. Karena waktu itu jamaahnya cuma 3 orang ngaos. Ya pun tas saya pun Fatihah. Alhamdu ha nggih ngoten. Tiyang estri sampun sepuh. Mboten saged Gus, saged monggo pun bismillah pun saged. Ilat kula kaku Gus, pun tuwek wis kaku. Mboten mungkin ilate lemes, lek kaku mboten saged ngomong jenengan kaku ilate. Saged ngomong saged jawab berarti lemes ilate sean. Kula bingung ya apa ya benerno. Nggih ra diewet ya. Diewet ya terus nggih singkat waktu niku terus nggih kirangan moro-moro kebayang tiang kepedesen niku kula. Tiang kepedesen. Ngoten niku lho. Tang mbah jenengan lek kepedesen ya napa? Ya napa Gus maksude? Nggih jenengan bayangno kepedesen. Napa? Ngene ya napa coba jenengan bayangaken mangan lombok kuatang ngoten. Dibayangaken oleh tiange. Lho lha niku hak niku. Jenengan asline saged hak. Lho nggih ta Gus? Nggih sing nembe niku hak dengan. Coba sing banter kepedesen coba. Lho lha niku kepedesen niku. Hak niku. Nggih. Monggo pun alhamdu kepedesen dibayangaken kepedesen. Ya napa Gus? Nggih pun al kepedesen. Coba ngoten. Al ha niku wau. Al ha ngoten Gus. Nggih, malih. Al ha malih. Al ha niku dilangi. Ha tok. Tapi wonten cucu waktu niku. Kula tingali. Bibire kula tingali. Al ha ngoten malih. Al ha mucucune ical ha langsung al ha mlebet ten mim alhamdu mbah alhamdu nggih pancen kudu dibalen-baleni ngoten nggih sampai begitu pun alhamdulillah mbah alhamdulillah mular tiange kula semerap ya mbak mular tiange. Ya Allah Gus, 70 tahun Gus baru saged hak niku. Nggih pun, monggo pun malih. Terus ngoten. Mantu masuk kula tingali kali mucucu ngoten. Nggih, napa? Ngelatih kepedesen niku. Nggih, banyak cara. Kita belajar dari mungkin dari anak kita yang di TPG. Ampun alasan isin Gus mosok belajar nang putune. Lho napa? Ya, namanya belajar ilmu apalagi sebut dengan Al-Quran, apalagi yang sifatnya pokok. Fatihah niku kan pokok, ben dinten diwaos ping 17. Lek mboten saged isin anu kan nggih kathah kan sing ada HP ten YouTube. Kan wonten cara maca kan ana sing anu ya, kaya Yai Basori sing babi bu bab. Niku kan saged diterokaken nggih kan. Nggih ten YouTube. Zaman singen radio sakniki teknologi tambah maju YouTube wonten sing ngoten-ngoten niku wonten. Dengan piyambakan wonten isin. Mantun niku dilatih terus. Sehari satu ayat nggih. Pinten tahun Gus nggih ngan hitung piyambak. Nggih, kinten-kinten wonten 4.444 ayate. Lek dibagi dina nggih ketemu pirang tahun boten semerap. Sing penting sampun kita mau usaha. Ngoten carane. Ya. Dalam rangka napa? Gini ku wae lho. Lek kita niki ngaku tiyang Islam nggih kudu ceklane Al-Qur'an. Karena orang-orang yang meninggalkan Al-Quran, apalagi meninggalkan karena sombong, kata Rasulullah, man tarokahu min jabbarin qasomahullah. Sapa wonge sing ninggalno Quran karena kesombongannya, menganggap ada yang lebih baik dari Al-Quran. Apakah itu bacaannya, apakah isinya, apakah pelajarannya, apakah hikmahnya, apakah aturannya. Kata Rasulullah, qasomahullah. Oh dijur mbek Gusti Allah uripe. Lah niku kalamullah kok nggih. Nyun sewu, kita kalau bicara ilmu tauhid, Ahlussunnah wal Jamaah, kita mengaku mengikuti faham Ahlussunnah wal Jamaah, Al-Qur'an niku sanes makhluk. Ya. Al-Qur'an bukan makhluk. Ahlussunnah wal Jamaah tidak mengakui Al-Qur'an sebagai makhluk. Makhluk niku napa? Makhluk niku liyane Gusti Allah niku makhluk. Ciptaan Allah itu namanya makhluk. Loh berarti Quran senes ciptaane Gusti Allah, senes makhluk. Ngan sing tanglep napa e? Lek tanglep mushafnya. Mushaf niku lembaran. Maknanya mushaf itu lembaran.
lembaran Al-Qur'an nggih niku gaenane napa? Gaenane menungso percetakan. Niku makhluk, mushafnya. Tapi kalau isinya, ayatnya bukan makhluk. Kenapa? Karena itu kalamullah. Tapi kan tulisan dicetak, nggih masuk dicetak. Ya. Lek cetakane nggih. Kan saged logika niki saged nyambung jenengan. Nggih. Tulisane, cetakane nggih garane menungso, garane menungso berarti makhluk. Tapi isinya bacaannya Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sing kula waos niku itu bukan makhluk. Kenapa? Niku firman-Nya Allah. Ucapannya Allah. Lah ucapannya Allah bagian dari Allah. Lah Allah sanes makhluk. Ahlussunnah sing yakin niku. Niki kedah difahami ngoten. Ya, dan niki kita belajar bergaul saking mriku. Nggih mboten usah sampai jeru-jeru bahasan sing tauhid niku paling mboten kita semerap meyakini kemudian apa? Kita berusaha menggali lebih dalam untuk bisa mengamalkan ya, mengamalkan Al-Qur'an. Lalu yang kedua, kemarin bahasan kita wa min akhlaqihim radhiyallahu anhum, termasuk akhlak salafus soleh, orang-orang salaf ya, bagi mungkin jamaah yang baru hadir mengikuti pengajian. Salaf niku pengertiannya adalah orang yang hidup 300 tahun pertama. 300 tahun pertama Hijriyah niku disebut salaf. Setelahnya disebut kholaf. Salaf niku nopo dahulu maknanya. Kholaf niku baru. Jadi ulama salaf itu adalah ulama yang hidup sampai tahun 300 nopo Hijriyah. Sampai 300 Hijriyah. Berdasar apa? Kalau melihat dari kurun bahasa Arab kornun bentuk pluralnya, bentuk jamaknya kurun. Kata-kata kurun sudah dijadikan bahasa Indonesia satu kurun. Lek saking asalnya bahasa Arab kornun itu 100. Satu koren itu 100. Kanjeng Nabi dawuh khairul kurun, sebaik-baik korni zamanku. Tsummal ladzina yalunahum, kemudian zaman setelahnya, koren setelahnya. Tsummal ladzina yalunahum, kemudian koren setelahnya. Berarti 3 kan? Nggih, 300. Kanjeng mriku para ulama mengambil pemahaman yang namanya salaf itu 300 tahun pertama. Zaman terbaik kata Rasulullah, korni zamanku, zaman setelahnya, koron setelahnya. Mana itu dihitung 300. Setelah itu disebut kholaf. Kalau kita mengikut yang kita maksud akhlakus salafus soleh, termasuk akhlaknya salaf as-soleh tapi sing api-api, berarti 300 tahun pertama. Ngoten bahasane ngoten. Sinten sing termasuk 300 tahun pertama? Ulama madhab 4 itu masuknya di 300 tahun pertama. Ya. Bahkan dua imam madhab fikih termasuk kalangan tabi'in, Imam Hanafi dan Imam Malik niku tabi'in karena bertemu dengan sahabat. Dia murid termasuk murid-muridnya sahabat. Sedangkan Imam Syafi'i niku murid Imam Malik. Karena Imam Malik tabi'in, maka Imam Syafi'i tabi'ut tabi'in. Ngoten. Nanten niku masuk di Imam Ahmad bin Hambal, Imam Hambali muridnya Imam Syafi'i. Itu termasuk kurun-kurun awal. Termasuk yang ngarang napa? Mboten senes-senes niki Imam Haris Al-Muhasibi. Kalau ngapunten kula pas pertemuan terakhir saderenge sakit niku wonten keterangan sing keliru. Nggih, dan rekamane Ayub wonten penyampaian yang keliru. Yang ngarang kitab ini bukan masuk ulama salaf. Kula mantun maos kitab sanes terus ngaos ten jenengan dados wonten sing napa? Lek cara ten ilmu hadis ngoten niku rancu napa antara dua tokoh dimasukkan jadi satu ngoten. Kualik mboten ngapunten keliru sing keterangan terakhir yang kula nerangaken saking hebate ulama niki sampai dijogo kali Gusti Allah lek dahar barang subhat niku mboten saged ngangkat. Ngapunten niku senes Imam Sya'roni, Imam Haris Al-Muhasibi yang ulama salaf niku. Imam namanya Abul Haris Al-Muhasibi yang ngarang kitab Adabun Nufus. Bukan Imam Sya'roni niki mboten. Beliau termasuk ulama kholaf karena sedoyo tahun 900-an, 973. Berarti masuk kholaf.
Nggih, ulama ya, Imam Ghazali nggih sami kholaf. Ulama Imam Ghazali niku tahun 700-an. Nggih, pun kembali ten apa perilaku ulama salaf, berarti ulama 300 tahun pertama selain mengikuti apa? Mengikuti Al-Qur'an dan Sunnah, yang kedua adalah tawakkufuhum an kulli fi'lin aw qaulin hatta ya'rifu mizanahu alal kitabi wa sunnah awil urf. Beliau berhenti dalam mengucapkan sesuatu atau melakukan sesuatu sampai tahu betul, ditimbang betul dengan Quran dan Sunnah. Segala yang dilakukan, segala yang diucapkan niki rujukannya Quran dan Sunnah. Kalau yang tadi memegang teguh isi Al-Quran dan Sunnah, yang nomor 2 niki termasuk akhlak orang salaf adalah merujuk apapun terhadap Al-Quran dan Sunnah. Karena niku monggo kita sami-sami belajar apa yang sudah terjadi, apa yang sudah kita lakukan selama niki. Monggo kita lebih menggali. Ngoten lho nggih. Napa sing sampun dilampahi saking ibadah seumpami masalah sholat, mulai awal kita niat, mulai kita mlebet masjid terus noto sof menakaken napa niki kita gali, kira-kira sing tak lakoni iki ana dalile apa gak, bukan dalam rangka menyalahkan orang yang tanpa dalil, mboten, dalam rangka menguatkan diri kita sendiri. Oh ternyata sing tak lakoni iki ana sumbere, kersane tambah mantep ngoten to nggih. Dalam rangka niku segala yang kita lakukan ini merujuk kepada Al-Qur'an dan Sunnah. Jika memang tidak ada dalilnya, diperhatikan baik apa tidak, ngoten to, baik atau tidak. Karena kalau tidak baik, lah niki sing mengkhawatirkan. Berdasarkan hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh ten kitab niki, la taqumu sa'atu hatta tasirus sunnatu bid'atan. Bab masalah sunnah dan bid'ah. Kiamat tidak akan terjadi sampai sunnah dianggap bid'ah, sampai sunnah menjadi bid'ah. Fa idza turikat al bid'ah yaqulun nasu turikat as sunnah. Ketika bid'ah ditinggalkan, maka orang-orang akan mengatakan sunnah ditinggalkan. Padahal aslinya sunnah niku bid'ah. Nggih. Ya napa niku? Ngeten. Karena kita tidak mengerti apakah yang dilakukan ini ada rujukannya atau tidak, baik rujukan secara umum maupun secara khusus. Nyun sewu, kadang-kadang wonten tiyang sing negor gak oleh sama nglakoni ngono, bid'ah. Apa kok bid'ah? Kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar. Nggih, hadise wonten ngoten. Sing damel tiyang-tiyang biasane sing negor amaliyah kita nggih. Pakai dalil setiap bid'ah niku sesat dan setiap kesesatan itu tempatnya di neraka. Sakniki ditangleti. Lah kira-kira sing dilakoni niku wonten aturane, wonten ajarane napa mboten? Napa sih yang dituduhkan? Contone seumpami nggih. Napa ku tahlilan? Napa sih tahlilan niku? Ngoten tok, lek kula ngoten. Tahlilan ku bid'ah. Lah sampean kok ngarani bid'ah, tahlilan niku lho apa sih? Yang sampean pahami dari tahlilan itu apa? Nggih. Lek dari kata-kata tahlilan niku bahasa Arab. Kata-kata tahlilan niku bahasa Arab, nggih. Berasal dari kata halala yuhallilu tahlilan. Bahasa Arab. Wonten tambahan an ngoten. Nggih niku bahasa Arab. Bukan bahasa Indonesia niku, bahasa Arab niku, tahlilan niku. Tapi lek istihosahan, lah niku bahasa Indonesia. Dibaan bahasa Indonesia. Manakipan bahasa Indonesia. Tapi kalau tahlilan bahasa Arab niku sik murni kata-katanya. Walaupun ada tambahan an, iya niku lek cara lare ngaos pondokan ngoten niku bentuk masdar. Bentuk masdar, kata ketiga dalam napa? Perubahan kata dalam bahasa Arab atau tasrifan, dalam ilmu pondok disebut tasrifan niku menempati posisi ketiga. Masdar adalah pengertian ten ilmu sorob ngoten. Masdar adalah kata ketiga dalam tasrifan ngoten. Halala yuhallilu tahlilan. Halala itu artinya membaca
la ilaha illallah. Tahlilan artinya membaca la ilaha illallah. Mana asli nggih? Sing kula sampaikan mana asli. Dia ngelarang tahlilan. Lha iya sampean ngelarang opo? Bid'ah. Lha iya, sampean paham tahlilan iku opo? Lah opo? Lha iku mau dari asal kata tahlilan artinya membaca la ilaha illallah. Masa jamane Kanjeng Nabi kan wong maca la ilaha illallah. Lah ngoten to. Ya ono, ya wis berarti gak bid'ah. Kok ngarani bid'ah? Opo sing bid'ah? Lek saking niku ne. Kumpul-kumpule. Masa jamane Kanjeng Nabi kan wong kumpul-kumpul wiritan. Wonten. Maca wiritan mbek suara keras. Ono jamane Kanjeng Nabi. Sampe lek butuh dalil, ono hadise apa maca bareng-bareng mbek suara keras. Kula paringaken. Napa sing dibahas, napa sing dipermasalahkan apanya? Niki ngapunten nggih, namung contoh mawon. Lah iya. Mari wiritan mangan-mangan. Wonten Kanjeng Nabi wonten pernah setelah wiritan mangan-mangan. Mari mulai berkatan wonten zaman Kanjeng Nabi berkatan. Wangsul kan bungkus wonten wonten. Napa pundi sing bid'ah sing pundi nggih. Niku dahar soto lho niku bid'ah niku. Soto niku bid'ah. Rawon soto niku bid'ah niku nggih. Wonten wonten zaman Kanjeng Nabi mboten wonten. Lek sing permasalahan niku nggih. Ngoten lho nggih. Sotone. Lek mangane wonten. Lek berkatane wonten. Cuma menunya apa? Nggih niku bid'ah niku. Niku bid'ah. Nggih, lek ngarani niku bid'ah nggih. Cuma apakah kemudian gara-gara tiyang mangan soto wonten ta critane mangan soto mlebu neraka niku? Kan mboten wonten kecuali sotone colongan kan ngoten nah. Lah niki disuguhi kok. Nggih, disuguhi. Dan ndak ada lek terus wis pokoke gak oleh. Pun lek sampean pancen meksa gak oleh. Saiki pertanyaannya, adakah dalil yang melarang kalau itu ndak boleh? Lek wonten nyun sewu nggih kadang-kadang tiyang sing gak oleh iki bid'ah, opo Kanjeng Nabi gak ngongkon. Ya wis, lek sampean meksa Kanjeng Nabi gak ngongkon, saiki pertanyaane Kanjeng Nabi nglarang gak? Lek sampean njaluk dalil nang aku ya njaluk dalil nang sampean. Iku imbang jenenge. Ngoten lho nggih. Mosok awakan nglakoni kudu dalil, sampean nglarang ya gak ambek dalil. Ayo lek sampean main dalil, aku ya main dalil. Paham jenengan iki? Nggih. Gak oleh ngene, gak ono dalile. Sampean nglarang iku ono dalile apa gak? Nggih. Kira-kira ono gak hadis sing muni lah nopo sing nggih? Nggih, ojo mangan soto. Ono gak dalile? Gak ono ya wis. Ngoten lho nggih. Terus niki yang perlu dipahami. Sedangkan kalau memang betul-betul, jadi sekali lagi apa yang tidak diajarkan oleh Rasulullah atau apa yang tidak disetujui oleh syarak itu baru namanya bid'ah. Kalau kita menggali lebih dalam masalah sunnah dan bid'ah, kalau mboten betul tentas kalau wonten asli ini, kalau mboten betul tasnya. Bagaimana cara kita memahami antara sunnah dan bid'ah? Niku wonten cara nih, ya, wonten cara nih. Apa yang sekiranya dulu pernah diajarkan, dicontohkan zaman Kanjeng Nabi, niku sunnah. Kalau dirinci, nggih ngoten. Iki contoh sekedar contoh niku wau. Ono wong ngucap tahlil, ono ya wis berarti ndak bisa dari situnya. Kumpule wonten. Maca bantere wonten, mangane wonten, berkatane wonten. Napa sing mboten wonten saiki napa? Ngene ku wau paling mboten wonten sotoe niku wau. Beber klosoe sing mboten wonten. Niku tok, nggih. Cuma permasalahannya mosok wong beber kloso nggih garai mlebu neraka. Lah kira-kira sampean gelem namun nang omahku terus kata lemeki lho nggo wis ngono ndodok nek kono sak onoke rujuk gelem kira-kira. Mek ngoten tok. Nggih. Kadang yang lain-lain niku selama mboten wonten larangan ya kita pakai kaidah segala sesuatu niku boleh selama tidak ada larangan. Itu yang kita pakai. Tapi bukan berarti kita sekali lagi niki bahasan yang kemarin. Sekali lagi kita tidak menyalahkan orang yang pakai kaidah segala sesuatu tidak boleh sampai ada perintah. Niki biyen dipakai oleh saudara kita niku. Bagaimanapun mereka saudara kita, podo Islami, podo syahadati. Cuma pakai pemahaman, pakai kaidah yang berbeda. Selama saudara kita mampu untuk mengerjakan itu monggo. Tapi kita yang di Indonesia sulit untuk mengerjakan itu, ya kita pakai kaidah yang satunya. Madzhab Syafi'i pakai kaidah satunya. Nyun sewu. Sing kaidah niku wau madzhab Hanafi niku. Nggih. Itu pakai madzhab
Hanafi, tapi jangan nyalahkan. Selama beliau mampu, saudara kita monggo. Lana a'maluna walakum a'malukum. Bagi kami amal perbuatan kami, kita bertanggung jawab, kita pakai dasar dan akan kita bertanggung jawabkan di hadapan Allah. Bagi jenengan nggak ada dasar, tumut Imam Hanafi, monggo sama-sama bertanggung jawab mangke. Selama sami-sami wonten dasari. Iki sendakep sing gak sendakep monggo padha-padha dasare. Iki kunut iki gak kunut monggo padha-padha dasare. Nggih. Sing gak ana dasare iki salat sing gak salat. Lah niki sing gak salat iki gak ana dasare. Ngoten nggih. Aku wis mancep wis eling nang Gusti Allah gak perlu salat. Lah niki sing mboten wonten dasare. Ngoten lho nggih. Nek masalah kunut mboten sami-sami wonten dasare niku. Perbedaan pendapat. Selama monggo. Beliau atau orang saudara-saudara pakai kaidah segala sesuatu napa niku wau? Segala sesuatu tidak boleh sampai ada perintah. Makanya terus gak oleh ngene apa, gak ono perintahe, gak ono contohe. Ya wis lek sampean sanggup monggo. Kita pakai kaidah yang satunya, segala sesuatu boleh sampai ada larangan. Selama tidak dilarang, lanjut. Kecuali ada larangan. Lah wong nyun sewu, kita niku sing sami-sami wonten perintah, wonten larangan niku lho durung kelakon kabeh. Nggih. Pun diakui mawon. Sami-sami simpel pun masalah simpel. Kita digengken nopo kali Kanjeng Nabi. Niku lho sedaya lho dereng kelakon. Tidak hanya perintah yang sifatnya sunnah, karena perintah dalam agama niku wonten kali modele. Wonten sing sifatnya wajib, ada yang sifatnya sunnah. Ngoten nggih. Lek wajib kudu dilakoni, lek mboten nglakoni dosa kan ngoten nah. Lek sing sunnah niku dilakoni angsal ganjaran. Mboten dilakoni nggih mboten angsal dosa. Ngoten. Sampun sanjang. Lek gak dilakoni gak apa-apa, sampun ngoten. Niki bahaya niki. Niki lek napa statement niki terlalu mancep ten pikiran kita, gak apa-apa sunnah gak dilakoni gak apa-apa. Nggih gak apa-apa. Cuma monggo kita latihan ngeten. Bayangkan sunnah niku lek dilakoni angsal ganjaran, lek boten dilakoni boten dosa. Niku sunnah. Sampun lho kan gak apa-apa. Iya gak apa. Cuma ngapunten, istilah gak apa-apa niki rada ngremehno, rada rawan. Ngoten lho nggih, rada rawan. Terus ngoten niku. Kalau wajib niku dilakoni angsal ganjaran, lek boten dilakoni dosa. Dan wajib nanti wajibnya ada dua. Ada fardu ain, berarti setiap pribadi, nggih. Contoh kados salat 5 waktu, semuanya ndak ada wis pewakilan bapak tok yang salat, mboten. Nggih. Pewakilan termasuk dalam salat yang rukun-rukun, takbir, Fatihah, napa niku dhewe-dhewe, mboten wis diwakili imam, mboten makmum nggih nglakoni. Ada yang sifatnya fardu kifayah, seperti salat jenazah, salat ghaib, niku fardu kifayah. Wonten tiyang Islam sedo mboten wonten sing ngrumati sak kampung dosa sedaya. Kan ngoten. Maksudnya mboten namung salat tok nggih ngrumati nggih. Kewajiban yang fardu kifayah niku kan hubungannya dengan 4 kewajiban niku. Ngedusi, ngafani, nyolati dan nguburaken. Mboten mek nyolati tok, mari nyolati terus wis jarno wis gledakno ndek kono cek niku kan mboten mu dosa kabeh malehan. Lho sementing kan wis nyolati mboten papat niku kuduan. Ngoten lagi harus keempat-empatnya. Niku fardu kifayah, harus ada, salah satu harus ada. Kalau yang sunnah juga ada sunnah yang muakkadah. Muakkadah niku yang ditekankan. Artinya Rasulullah tidak pernah ninggal sama sekali. Kalau sholat napa? Sholat rawatib niku ada yang muakkadah. Muakkadah itu tidak pernah ditinggal sama sekali sama Rasulullah. Ada yang ghairu muakkadah. Ghairu muakkadah itu kadang ditinggal sama Rasulullah, dilakukan tapi juga kadang ditinggal. Niku saking tingkatan. Oh berarti muakkad dengan ghairu muakkad lebih besar mana pahalanya? Ya jelas yang muakkad, karena Rasulullah sama sekali tidak pernah ninggal. Saking niki tok lho. Awan niki diakui napa mboten? Wis ngaku mawon pun mboten samboten. Niki lho dereng kelakon sedaya. Sing perintah niki, sing wajib maupun yang sunnah. Larangan juga seperti itu. Tidak semua larangan Rasulullah kita betul-betul ninggalkan. Nggih mungkin kadang lali, kadang kebiasaan, kadang nggih contoh sepele sering kita singgung masalah mangan kanan kiri niku tok pun niku wis kudu belajar. Termasuk nyun sewu
wangsul griya ya napa perintah Kanjeng Nabi? Mlebet griya ya napa? Oke, mboten pas mlebet griya ya napa Kanjeng Nabi perintahe? Salam. Niku mawon wonten sing jamin kula mlebu mesti salam, Gus. Wonten sedaya jamaah jamin pasti ngoten wonten. Nggih kadang lek pas sadar, pas eling. Kau wesel, lha ya napa Gus mboten wonten tiyang blas kok teng. Lah nggih masa mboten wonten tiyang kan kita diajari Kanjeng Nabi untuk ulu salam tetep. Syukur-syukur ditambahi assalamu alaina wa ala ibadillahis solihin. Be ten griya niku wonten jenis jin, jenis napa monggo ditinggal dangu seminggu mboten wangsul, terus wonten arwah nyasar napa-napa. Lah niku terus kita assalamu alaina, muga-muga awakan kabeh slamet, wa ala ibadillah, muga-muga kawulane Gusti Allah as-solihin sing api-api slamet kabeh, ndongaaken slamet. Lah kalau yang masuk ke rumah kita itu jin muslim paling boten. Jin muslim salah jin sing sae. Masuk jin kan wonten sing boten sae barang ya. Masuk jin muslim itu wonten sing boten sae, Pak. Sami kali menungso. Islam tapi boten sae. Lah niki terus lek kita ndongaaken, insyaallah mboten ganggu lho didongakno rek aku rek. Ketika ngucapaken assalamu alaina niku lho, nggih didongaaken. Kalau kita baru masuk rumah dan memang di dalam dalam rumah, dalam ruangan ndak ada orang, kita diajari kados ngoten. Niku lho belum kita lakukan semuanya, atau sing sifatnya larangan-larangan, ndak boleh. Di sini contoh sing paling gampang masalah tangan kiri. Makan tangan kiri. Nyun sewu niki dalile wolak-walik soalnya, Pak. Kalau sering ndamel contoh niki karena nyun sewu dalilnya niku wolak-walik. Kalau sanjang dalil wolak-walik, dalilnya niku satu bentuknya perintah, satunya bentuk larangan. Yang maknanya sama. Nggih. Dalil masalah makan dengan tangan kiri, tidak boleh makan dengan tangan. Kanjeng Nabi dawuh la takul bishimal, ojo mangan bishimal dengan tangan kiri. Kan larangan. Hadis yang satunya berbunyi kul mangano awakmu biyaminika dengan tangan kananmu. Lu kan jelas hadisnya wolak-walik niki. Mangano tangan kananmu, jangan makan dengan tangan kirimu. Jelas niki hadisnya. Cara kuat-kuate ngoten kuat karena bolak-balik. Ngoten lho nggih. Bolak-balik. Niki pun masih kita masih belum bisa jagi. Mungkin kita bisa menjaga, tapi belum bisa merembet sampai kepada keluarga, istri, anak-anak. Istri anak-anak sudah bisa, mungkin saudara. Mungkin di keluarga dekat. Atau mungkin gini dulur. Kadang-kadang nyun sewu kita nih kena sungkan-sungkanan. Nggih. Nggih pun kula piyambak ngoten. Kula piyambak ngoten. Keluarga kula sungkan, aduh sungkan rek masku dhewe. Sungkan mbakku dhewe. Sungkan ibuku dhewe. Ibu ya pun mboten wonten sing wonten tasih umi. Kadang-kadang nggih kita berusaha mungkin mi nyun sewu mi. Nggih apa-apa kudu wani ngoten nyun sewu mi. Karena saya ndak mau kalau saya biarkan saya ridho orang tua saya ngelanggar aturane Kanjeng Nabi kan ngoten. Nggih, Kanjeng Nabi dawuh ojo mangan gawe tangan kiwa, ojo napa mangan pakai tangan tengen. Sepele, Pak. Paling sering kula ningali niku masalah niki. Lek lintune alhamdulillah pun saged. Lintune alhamdulillah pun saged. Nggih. Pun kula balik-balik ngelingaken ten griya, ten pengaosan, kadang kula setelaken kersane mireng, kersane semerap. Ngaosan pondok, kalau banter-banterakan, kalau balen-baleni contoh niki. Niat saya mengingatkan saya sendiri, mengingatkan keluarga saya. Bahasa Qur'aniku anfusakum wa ahlikum, awakmu dhewe dhisik anfusakum. Mantun niku ahlikum, keluargamu kan ngoten. Ya. Mungkin kalau yang lain mangan weci, lombok kletus, lomboke gak usah ceklus, gak usah nyekel blas wis ki kowe, gak usah nyekel wis. Wae mangan sama dekek ae. Nggih. Kalau terpaksa menggunakan tangan kiri, sami-sami damel ngangkat piring. Kena punan. Nggih. Lho, mosok mboten pareng. Lelek ngangkat pareng. Kan jenengan mboten dahar piring, ngangkat tok. Sing mboten pareng niku memasukkan makanan ke mulut pakai tangan kiri. Itu yang disebut makan. Ngoten lho nggih. Makane kalau kita makan nopo soto, rawon nopo niku lebih aman. Kersane tangan kiwa niki mboten napa? Mboten resiko moro-moro kadung kebiasaan lali njukuk kerupuk, ngoten lho nggih.
Lu lah wis kadung rek, kadung ngemplok ngono. Kersane mboten ngoten nggih sing aman niki cepeng. Hal niki lebih aman pun mboten obah punan niki mek damel nyekeli piring tok. Tapi selama niki sik mboten lama lah niki lho, mungkin karena kebiasaan. Nggih. Kebiasaan. Lek nyuwun sewu, napa sing wonten bumbu sing di jajanan napa sing wonten lumpia. Nggih kadang wonten nggih Bu, napa? Saus lumpia niku lho. Nggih, niki mboten kan nyokot terus. Mboten apa nglebetaken saos, sambel anu mboten apa. Intine niki mboten damel nglebokno. Intine niku. Yang sering kita lihat dimangan gorengan, kletus, lombok kletus, dahar, sekul, soto, nggih kerupuk sing jelas niku wis jelas kerupuk, lombok kletus niku latihan. Usahakan wis mboten obah blas niki pun latihan. Nggih. Niki lek nggih memang sulit. Ya, bahasa orang Arab niki bukan hadis. Bukan kaul ulama bukan. Niki nggih cara anu peribahasa tiyang Arab ngoten mawon. Tarkul adawah. Meninggalkan kebiasaan itu sulit. Nggih pancen. Ini kadang kebiasaan. Nggih napa ngoten wis. Nggih latihan wis tak paksa tanganku jane gak anu dake mburi wis. Napa dengan taleni napa damel nglatih. Ngoten nggih damel latih. Alhamdulillah mungkin ya kita sering mengingatkan dan mengawasan. Kula piyambak ngapunten ten keluarga kula sering napa Mas lomboke Mas lomboke. Apa kiwa Mas tengen Mas. Alhamdulillah pun saged. Masalah lombok, masalah kerupuk. Cuma sing radi ewet masalah niki. Nggih, air minum kemasan. Nggih. Kecenderungan kita niku buka tangan-tangan. Buka tutup niki lho. Umumnya tiyang ndangel tengah-tengen. Ini air iki wong ngombe ne. Kan ngoten. Lah yo napa Gus? Lah memang bisa buka pakai tangan kiri napa? Boten biasa. Nggih pun wis kadung seumpami kula niku wajib damel tangan-tangan nggih pun. Dengan pindah napa sih? Tetep niki nggih gampang-gampang susah, Pak. Nggih latihan sing alit-alit mawon. Nggih. Masalah napa kita mengikuti Al-Qur'an, mengikuti sunnah niku kita mulai dari yang kecil-kecil, yang muda-muda dulu. Dalam rangka ngoten, sakniki lek kita mboten kersa kali Qur'an, mboten kersa kali sunnah. Lah terus badhe tumut sinten? Kan pertanyaan namung ngoten tok, ya. Mau ikut siapa? Apalagi ngapunten kalau berhubungan dengan sunnah. Sunnah niku ngapunten, bedakan antara sunnah hukum dan sunnah napa? Sunnah yang bermakna hadis atau bermakna kelakuan, ucapan saking Kanjeng Nabi. Kalau sunnah hukum nggih sing artosipun niku wau lek dilampahi ganjaran, kalau ditinggalkan tidak berdosa. Tapi kalau sunnah yang dimaksud sunnahnya Nabi, gini gue nggak saged wajib, saged tahu nggih macam-macam. Nggih hukume ngoten. Niki kita latihan pakai yang mudah-mudah riyen ngoten. Nggih, kali niku wau riyen. Wallahu a'lam bishawab. Nek wonten pertanyaan monggo. Nggih. Boten. Lek contoh perbandingan antara sodakoh hukumnya sunnah, membayar hutang wajib kan ngoten. Boten. Sing dosa niku kalau kita hutang niat mboten nyaur. Niku ket awal pun dosa punan. Hutang niat gak nyaur. Umume ngoten nggih dosa tok berarti asline. Hutang niat gak nyaur. Nggih niku lak pun niat. Nggih awale mboten niat bareng ditagih terus nggih molor singitan anu. Kayak nggih niku mulai dosane. Nggih. Lah bagi kita yang menghutangi bagaimana? Lah niki. Ngene pengin belajar yang sesuai ajaran Kanjeng Nabi nggih. Kalau orang pinjam sama kita niati sedekah. Berarti niat mboten balik nggih. Nggih, abot anjen. Ya abot. Tapi mboten diomongaken.
Nggih, kan mboten gitu. Oh iya matur suwun. Gimana? Cak nyele dhuwit 1 juta ya. Wis gawon wis. Engko seminggu kas tak sahur wis kepeken. Lah niku jelas seneng tiyange. Mboten usah. Cuma dari awal ketika napa? Memberikan pinjaman, nggih. Niku niat kita sedekah bantuannya bukan mungkin mboten njenengan cek abot. Waduh abot. Sedekah dhuwit, sedekah bantu meringankannya nih loh, bukan sedekah uangnya mboten, bantu nyili nih. Ya. Luwe-luwe jenengan bantu ngeculno duwe wis baba wis. Nggih, baba. Aku napa? Asline wonten Pak, urusan utang piutang. Sing kula maksud bantu niku wau. Jenengan niat lek pingin jenengan utange disaur. Ketika ngutangi niat sedekah niku wau, niat sedekah. Terus jenengan niat senes ngutangi tiang niku tok. Ngutangi sinten? Ngutangi Gusti Allah. Pasti sahur. Termasuk sing utang. Nggih. Termasuk utang. Yuk, aku nyeli duit 1 juta yuk. Ya. Tenati kula mboten ngomong ten ayub. Engko disaur Gusti Allah yuk. Mboten ngoten. Ten kula piyambak. Nggih. Ya Allah, kula niki utang atas nama jenengan niku sih. Mangke insyaallah diparingi gampang untuk nyaur. Jadi sekali lagi utangnya mboten niat gak nyaur niku wau, tetep nyaur. Tapi sing bantu nyauraken Gusti Allah. Nggih. Niku wonten critane Pak, zamane sahabat ngoten. Sakit pun kajenge saya punan. Sayyidina Zubair bin Awam insyaallah. Nggih. Nek ya apa sampean iki ndelok modele gak suwe apa ya. Iya wis gak kuat wisan iki wisan. Aku mek ngelingno tok sampean gak duwe utang. Duwe, aku diutang nang kene. Lho engko sing nyaur ya apa? Cok kuwatir, kesaur. Lho ndelok modele sampean gak suwe kesaur. Sampean kok yakin kalau kesaur? Karena ketika saya meminjam, saya mengatasnamakan Allah dan Allah pasti nyaur utangku. Saya itu Pak, saat dengar saya niku terus nggak ada terus tiang-tiang nyambi. Lah alhamdulillah kita tangguh sampean. Mantung keluna sedoyo, sedo, Sayyidina Zubair. Ini pelajaran Kanjeng Nabi nih. Baik ketika pun keluang suli, diwalak-walik nggih. Jenengan ketika ngutangi ini niat bantu yang membutuhkan, sambil dengan iya wis gawon Gus nyambut ato, gawon yuk. Juta seminggu malih iya kawan wis tenati ya Allah kula niat bantu kawulane panjenengan nggih kula ngutangi ten jenengan Gusti pasti ya napa carane ayo mesti nyaur karena kita menghutangi Gusti Allah. Sebaliknya nggih ngoten, ketika kita utang ngene kok ya Allah kula terpaksa niki utang ten Ayub nggih kula atas nama jenengan Gusti. Tapi mboten usah diomongaken yuk. Ini kula carane ngoten. Nggih. Artinya saya punya pikiran saya hutang dan pasti saya akan nyaur. Gini kok kula singgung niku nggih. Lek ket awal niat maring ngene kok kayane lali ya ayo Pak. Berarti ket awal pun mboten niat nyaur jenengan niat njaluk asline. Nggih. Niku insyaallah dengan cobi banten niki. Kita ndak apapun. Artinya kalau kita kemudian mau pinjam utang untuk maksiat, nggih isin dong atas nama Gusti Allah kok. Kan ngoten malian. Nggih. Insyaallah. Khususnya bagi sing enggak ada utang kata niku. Pun kadung ya napa ngrubah niat mboten sing niki jenengan piyambak. Nggih. Nggih, boleh saniki. Wonten sanesipun? Wonten pertanyaan? Sampun. Mungkin saged difahami, saged diamalaken. Mungkin amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah selalu memberikan taufik, hidayah, memberikan umur, ilmu, rezeki ingkang barokah. Sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.